Astagfirullahaladzim, apa? Kalau guys ana acara baru, umpai. Guys ning gone Desa Merah. Aduh. Berapa aku numpai? Sekarang. Kayaknya kok motor iso. Iso. Kowe nggo motorku, aku tak numpak sepeda. Kok wong nek tak nggon batin. Lah kae wonge rono. Langsung ndek nang mam. Nang masik yo. Masik. Kowe ndang kowe sik. Gowo HP ku, yo. Ya. Hai guys. Sutron. Nganggo helm, nganggo sepeda. Gak bukan. Dan terik. Gak roh. Gak mati. Mas ya Allah. Lu kok ngamel ke lho, Mbah? Kecil. Oh, syuting apa, Mbah, kowe? Ibu gedang. Apa mbok gone ndi, Mbah? Oh. Apa dipangan dhewe? Diuntal dhewe. Api ya, Mbah ya? Oh. Iku ngene iki lak ndi apa negara Pak Rum niku lho. Oh, dene keciliken yo. Kae keciliken. Wis cilik saiki njaluk ganti. Ayo, Rama sik, Mbak. Ayo, lah ya tegake. Apa tenai sik ya? Enek musik. Blereng le. Kaul. Mae. Pedaku anyar. Wah, kok kondi lho, beli. Ya ora apa-apa. Bayani, beli. Wah, wis guys ya. Bakal tak kasih ke siapa. Wis pokoknya tonton ning konten berikutnya. Wes Mbak Deni pamit, terima kasih Mbak Anita yang ada di Singapura. Moga-moga panjenengan diparingi sehat seger waras panjang umur. Mbak Deni pamit dan Mbak Isma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ya. Wis teko omah guys iki. Alhamdulillah. Nek nggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Madini SMS. Nyari aku guys, apik Mak. Jos, Mak. Iki dari Mbak Anita. Kanggo Mbak Kemi. Ki mau tak kandhani, biar wong iki tetep betundun ning kono. Mbak Anita sing dolan rene kae. Alah. Apa jenenge? Walah anyar. Yo, nu kok namel. Ngono. Kan aku kejutane guys ku nek tek konangan kok namel. Alhamdulillah. Seneng guys. Seneng. Bene makne dikasih hadiah sepeda Mbak Anita. Nggo beno senenge nangis sapa seneng apa piye ayo. Nah, Lihat ekspresine Mbah Kemi. Mang ibu gedang wong. Ning arep. ibu gede ya. Saya langsung tak pergi dhisik ya Mak ya. Wes sambung Iki sandal. wae wong kok ape mbok tadi terno ndak. Aku goncek jane. Aris kok nek semplok sik enteni. Oh, lah sandalan ki lho. Kowe ketak. Walah. Bae cepet selak musiknya bantu. Enek musik, guys. Kan, mumpung anyar digawa ngalor ngidul. Sodron. Ayo, Mbak, ada gonceng, Mbak. Mumpung anyar dia nyari. Nah, jajal sik, Mbak. Heeh. Seneng apa ora, Mbak, cara mono? Orangnya seneng enggak? Wong iki mang murah banget. Percitan. Gumro. Wonge gumro meneng ae. Penak. Tak lu. Langsung Pak Iba. Ya, orang biasa. Anyar kok yo seret. Anyar yo seret teh, Mbah. Engko nek wis londo tak Amel gak apa-apa Mbah bocah. Coba dicilikno. Amel sih. Amel sedihnya di motor sih.
Sampai dijajal guys. Nanti jajal kalau seneng. Wongnya seneng guys. Gua mulai sekolah seneng mbah bocah. Hmm. Ini lho, yuk. Nah. Nek apa tuku-tuku ning gone Warti niku lho, Mbah. Kok mlaku kok ngesakno aku. Yo lek mlaku mak Ferry karo mlaku. Wah, bangetan mlaku. Enak ae. Ya, ngimbu gedang ini. Pas ya, Mbah ping yo. Amel ben gak anu. Ben gak gontek terus e. Apik. Kanggo Amel gegeden ora? Gak sedengang sampai modot Keklek gak? Sampai modot ki Amel. Kok sampean ayo. Nek kanggo kowe sedengan. Yo sedengang kok padha karo nggoku. Pek, Mbah. Gelem nganggo. Mau Amel kok. Gelem nganggo. Mau ngene Amel kok. Pak cetak iki kae. Ojo aku. Sampake. Lewat. Iki anu, Mbah. Sepedane, Mbah. Oh, sopo, Des? Oh, sopo? Anjir Amel. Pak gelem. Iki sepeda, Mbak. Nggo kowe. Nggo kowe. Nggo Mbah Kemi. Dari Mbak Anita Singapura tekokno sepeda. Ya Allah, Sing rene kalau, Mbak. Ora kok sepeda kowe elek. Ya, ora. Delok konten. Delok konten. Aku matur nuwun, Mbak Anita Singapura aku dikei sepeda, muga-muga panjang umur segini akeh. Amin. Ya Allah. Ajere Amel, ndek mang aku teh sepedaku ya elek kuwi aku ngono. Seneng ora? Ya seneng dene karo ngentil ae. Ya wak, ndak apa nih tuku kowe. Lagi ki mau. Makane Kok cepu. Wah, Mel aku ngono. Kok konangan ki mang kejutan nek gak ngono ora kejutan, guys. Piye? Seneng ora? Seneng ae kok karo numpak ya. Sampe mboe mana anggo dodol. Lah terus Lah terus agak dinggo. Lah piye? Kane cokoke lah. Mbah, Den. Ya, Deneng, Mbah. ora eman-eman ceprot. Ya mana ceprot teh. Apa dalek nayo kok. Dikean. Piye? Nggo dodol iso. Kalah Dek. Ajere ngene Amel ya jere aku ya ora roh. Anu dimandekane ya ngono. Pedah rusak, Mbah. Gak, aku tangan seneng aku pedah elek lah, aku ngono lek. Mongko ngene tak anu to ngene. Mbah Kem pedah jengki iki anu apa gegeden pedah jengki ngono ki sing madame sih. Gak aku pedah elek lah, aku ngono lek. Iya guys ki. Mbak Anita, terima kasih kon doano wonge ape liburan ning gone 3 negara. Ayo kene Mbak Anita sebelah. Mbah ta wong Singapura. Sama sih guys. Ajere Amel. Iki nganu Mbak Anita iki nganu Mbak apa jenenge? Ape liburan delok engkas ning gone 3 negara. Kon ndongakno muga-muga Perjalanane lancar, selamat. Ngono kan Mbak Anita. Muga-muga lancar, selamat. Aja nek apa muga-muga rezekine akeh. Mbak Kemi iso ndongakno kuwi tok ya. Ya aku dikirimi Mbak Anita. Aduh. Mbak Kemi bener-bener membutuhkan kalau peda kawake ngono, guys. Iki dek ingin kae didelikno nangis mbayani ora duwe sikile iki sikile Mbak Kemi iki barat dinggo mergawe dinggo apa. Nek ora duwe iki ya ora iso mergawe. Yo, Mbah. Nek gak duwe iki ora iso mergawe ya, Mbah sampean yo. Karo nanti nek. Ora roh nang nggonku. Kuwi. Aku yo tak tangisian yo. Mbah, iki kengko nek ning pasar blonjo sak kek kene, Mbah. Ngono, ketanjang, aduh. Sampai kejeblok. Ya, nyipi apa? Nyipi tangane. Ki gak nyangka nek kowe terang. Ora nyangka tenan aku. Gak ngira nek bakal untuk sepeda. Percayane yo Amel. Amel pecane Amel mau dinggo Amel ngersore itu jajan karo kuwi. Sedrone. Walah alhamdulillah ya Mbah rezekine Mbah Kemi terae. Rezekine Mbah Kemi guys. Lewat Mbak Anita ngasih rezeki alhamdulillah. Mbak Deni karo Mbak Isma. Ya kene mak dikei amanah Mbak Anita yo dijalano kayak kepercayaan Piye apa awakku tuh menjalankan Nyipi apa?
ngipi popo, Mbak. Mbak ini krungu para kae. Mbak pede anyar, Mbak. Sepeda. Ya, kalau seneng. Lanjut sapa? Wong ndi? Aku entuk. Ora mau. Ada sepedane eneng enggak? Jajal ayo dulu ekspresi nih Mbak Eni. Mbak Kemi lho. Mbak Kemi apa dodol bayem sepeda warnane pink. Aku enak jenenge. Iya, Mbak. Aku ki manon. Ya nang lagi tepan. Pada nonjok iki. Aja tak aku segitu. Dah. Ajar kok. Dah ya. Aku kok iki. Ki kondi ki. Kondi. Iki ambek make. Kidulne Mbak. Dewi dhewe make dhewe. Ini keranjang. Keranjang. Ya Dewi dhewe. Make dhewe. Iki dhewe-dhewe tra. Yo lah, terus ditepes. Pokoke yo duwe anak, sok ben ae. Nah. Iki Mbah Rukini. Iki Isma. Oke. Yo papat yo pas yo. Yo Mbah. Ditepes kaya anu. Jangan dek nang warung. Mbah kami mau wis yo. Wis. Kepe didono Mbak Eni genten. Tinggal Mbak Deni ngatana berkat. Yo. Piye Baraji? Jos. Apik yo. Mak, tunjukan. Komen. Yes, kene sapa? Kene sama. Lho, Mbak Eni rene iki. Ning ndi? Iki lho, Mbak Eni. Mbak, rene, Mbak. Bahkan untuk sepeda, Mbak. Piye, Mbak? Seneng ora, Mbak? Ekspresine Mbak Eni. Mbak Anita. Mbak Anita. Sing rene kalau, Mbak. Amin. Amin. Kena tinggu. Mbak Eni seneng Pak. Oh. Gede Mbak Kemi. Tak endi? Ning jero kono. Ayo. Kayak nang ngarep kene, guys, ben kepajangan. Amer. Kok Mas Pian Biring gak seneng. Wis kene ae anyar merai. Kok nek rusak jare Mbak Kemi kok nek sampe didodol dinggo dodol nek rusak. Gak apa-apa, Mbak. Mbak sendalku tak go mlebu. Gak apa-apa. Pokoke dinggo Mbak Kemi. Ning pasar. Lah, nek pasar ben Wah, nek anyar. ndret seret. Nek anyar piye? Wah, nek suarane tek. Cetak. Oh, dikira kayak Amel. Ya, Kandari kok. Saya pamitan Mbak Eni, Mbak Eni sih, Mbak. Nah, sehat dan numpak sepeda ngono. Bolehpun siapa Mang? Jini siapa? Pak Omah tuh kayak ini pancaan. Tembok. Buaya ya double. Mbak Kemi, saya pulang dulu. Oh, pedangnya. Oke, jengok sih. Aduh, hal limpek. Limpek. Jam piro iki? Lah, ki pas kok. Jamnya pas. Iya, Mbak. Oke, Mbak. Oke. Oke. Sumpah bisa. Oke. Aku pedanya Deni aku. Untuk Amel. Ora sengaja aku dikeki Mbak Anita. Yo Gak nyampe teko kono gak nyampe. Enggak sepeda aku bering ilang yo ora nyampe. Nuduh iki yo gak. Lu tenan tuh tak tangisi menggak yo pedaku dienggo mergawe. Nuduh aku, Mbak. Ya, aku. Iya. padahal acting aku. Jawane iki kan yo tekok sing edek-edek ngono. Nek video iki enek ning ndi. Peri yo gak ero aku. Oh, aku wis mangan pelemune dame. Apa jenenge berarti prank.
Madame saiki malah untuk rezeki. Mbak Anita Singapura digunakan dengan baik ya Mbak ya. Mbok apa mbok nggone dindi sak karepem. Nggo duwe-duwenan ya sak karepem. Mbok nggo kenang-kenangan ya sak karepem. Mbok nggo dodol ning pasar ya alhamdulillah ya. Wis diterima dengan baik ya Mbak Anita. Amanah sudah tersampaikan nggone Mbah Kemi. Mbah Kemi piye Mbah? Seneng? Seneng, aku matur nuwun lah. Tenan aku matur nuwun Anita, muga-muga rezekine wakih. Wis kurang-kurang. Amin. Tak dongakno bendina karo salat Mbak Anita. Ya Allah. Ora nyolorane pidan, awakku kok nganjep. Nah, kae kulkas, guys. Heeh. Saiki sepeda. Alhamdulillah ya. Ora trimo kuwi tok. Apa-apa niliki Mbak Eni ngono kae apa ya Mbah ya. Tok iki. Heeh. Mbak. Apa belajar situ wis kari ya wis. Sesuk ning pasar wis kok jane sesuk. Ya Mbak ya, aku petang mapak anakku. Matur nuwun. Terima kasih untuk Mbak Anita, muga-muga selamat sampai tujuan, keluarganya sehat, keluarga sehat, amin ya Allah. Singapura sehat, Amin. Anaknya muga-muga ya diparingi sukses tambah gajine. Muga-muga walah pokoknya gemah ripalo jinawi ning kono. Wis kono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit Mbak Kemi. Becik kita lakutara dadi ngepek sampai ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.